Waalaikumsalam. Mama, ini aku belajar, guys. Belajar apa, no? Belajar angka. Belajar angka. Bisa emangnya? Iya, bisa. Bisa gak bisa belajar? Belajaran, biye. Ya, namanya belajar, ya kadang bisa, kadang enggak. Oke? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Piano. Ini belajarnya Brian ini ada angka, terus ada angka, terus ada apa itu namanya? Papa. ABC, papa. Dalam. Nek papa yang situ enggak marah tuh, Nek. Nek angin. Enggak, enggak marah. Tapi aja leda-lede. Iya. Anteng. Aja leda-lede. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. Apa ya? Ayo. Apa? Ndang ngomong. Teko L, ndang. L. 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 M. M. O. P. Terus ki apa iki? B. P. P. I. Sing banter. I. Banter. Sing tenanan to, jual dari ki apa? T. Oke, iki. Siapa? F. E. E. Y. Tambah. Sebanter. Dua. Dua. Al. Apa ya? Sama. Sama dengan. Y. Enam. Delapan. Iki loh. Iki loh. B. B. A. B. B. Duduk B. Iki D. D. Nek B iki ki D. E. 8. 9. 5. M. Banter. M. L. Ana dalya. 3. T. Ki D, guys. D. E. Ha. Ha. Nek banter. A. Apa ya? Teko K, Bang. K L nah. K L M N. Terus? O P Q R S T U V. V V X Y Z. Iki apa? V. Iki kok e? Z. Z. Alah kayak gini. Ki. Masa iki raro iki biasane bisa kok apa? Tembanter. F. Iki. I. A P. Duduk. U. Iki apa iki? U. Duduk U. Teko T nang T. E. Ndelok iki lho T. E. U. U. Terus ngomong apa? T U V W X ngono lho. T U V W X. Iki apa? Iki apa? Z. Iki masa Z sing tenanan to jole dalede. Apa ya? Iki iso lho iki masa ledalede iki. Kok M ya? Apa? M. N. N. Iki N. Iki. 7. O. Apa ya? A, B, C, D, E, F. Iki apa? F. Iki F, guys. F. Iki. 3. 9. 0. 0 apa? O. O. O, ini. Iki. Apa ya? Dikurangi. Dikurangi. Giling-giling. Iki. 8. Apa lagi? 3 0 O apa ya? I. Iki kok ki delok to? Apa ya? Teko kandang K. K L N N. Iki apa? N. Sing banter. N. Apa ya? Apa N?
tanpa O. V. Delok ini lho. Z. Apa? V. Z. Z. Masak ra iso. Iki. Dikurangi. Sama dengan diling-iling. Iki. E. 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 Red apa ya? Diling-iling. Apa ya? Apa? Mesti daru nemu itu. Ready. R. R. Ngiling. H. A. K. Cimanter. Pati. A. P. E. T. E. S. T. Boleh kukur-kukur. Ini apa? C. K. Apa, Wi? Apa? Ini lho. Cimanter. G. Apa ya? Kali. Kali. Wis iso kaya ngene iki. Apa ya? Ojo apa ya, apa ya iki nek dipakai otake dipakai. Enggak apa? Ingat ne. Nek V. Apa? Bar V apa? Bar V. Iki apa? V. W. Diling-iling W. Apa? Iki. Apa no? T. T. Ya, Pak. T. B. B. I. A. 6. 4. 1. Apa ya? Y. Y. Saya bisa toh. 5. C. 1. 1. Dikurangi. Apa ya? Z. Sama? Sama dengan R. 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 Kau cukup no T. Kau ini aja ngawur cukup E. T. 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 W. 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 Aja ngawur cukup E. Kok ngawur mentok. Iye, dolare bolak-balik kok. Iye. R. R. Dikali. Kali. B. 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 Y. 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 W. Eh, ikat dibaca ke. Oke. Ngene. Ngene kene. Enggak. Siapa? Masa iki B. Bar M apa? Bar M apa ya? Didelok to kok dolanan dhewe ngadeg-ngadeg. Iki. Apa ya? N. Coba. Iki. I. Apa ya? Apa ya? Mari N apa? Mari N. N. Iki. N. Sing iki. Ki. R. Ki. T. Nol. O. Duduk nol nek tulisan ki. O. O. Iki. Padha sing ngarep iki mang. Apa ya? Apa? H I J K L M N. Ki apa? N. M. M M N. Iki. N. A. Iki lho. Kau angka tiga kilo? Apa ya? Angel ada itu. Dang A B dang. A B C D E F. Iki apa? F E. E. Anak tiga. E. Ngi. S. Apa ya? Teko R dang. R. R F. R S T U. Iki apa? T. Unin di unir enek ngono lho. Iki. I. Iki. Apa? T. Iki. H. Iki. I. Iki. T. Iki. A. Iki. I. Iki. Apa ya?
Y. Dileng-eleng Y. Iki. A. Iki. Ha. Ki. Ha. U. M. U. Ha. O, iki. Apa? F. F. Bedane deloken to. F ki, F ki. F ki gak enek. 2. Nek iki 3 iki lho, seret-seret ada 3. Iki 1 2 3. Nah, pisan ka sing ki. Nggih iki. Itu neng apa enggak apa? Apa ya? Kayak angka 8 ki. Angka 8. Bar apa? Tambengku. Didelok to. Duduk mlengkung iki duduk sing iki lho. Tanda gurunge. Apa ya? B. B. Terus I. Terus N. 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 Terus A. Terus apa ya? Pemang. R ndang. Ya. R. S. T. Iya, iki apa? T. T. Iki A. Apa ya protokol? Potong nyarap iki mang. N. N. Iki A. T T T E F T. Siapa? T. G. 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 I. G. Apa ya protokol ini? Bar M apa? Bar M apa? Y. M. M. Terus? N. Nah, siapa? N. Terus? A. Terus? H.